samarate emprit gandel dawa buntut to buntute kanjeng penembahan kanjeng sehati penembahan piye sang Maharsi Durno miturut kabar gota ingang samun semebar kanjeng penembahan ugi nerek pahaman wonten joglo hati puran iya iya Maharsi Durno malah jeneng sun nderek pahaman mahargya poro-poro kang ginanjar pangkat sebatan wonten angsal-angsalipun kanjeng nuan ono soko serat ulang reh gabuh koyok padatan soko waosan mungkut terang dibajut ke lancaran sekar gambo peng catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutuh kapatuh pandadi awon ojo nganti kebanjur sabarang polah kang nora jujur yen kebanjur sayekti kucur tan becik becik ngupaya iku ing pitutur kang sayektos tutur bener puniku sayektine apantes tiniru nat jan metu saking wong sudra pabagi lamun becik nggone muru iku pantes sira anggu ana pocapanipun adi guna adi kang adigung pan adi kang kidang adigung panesti adi guna ula iku telu pisan mati samyo sikidang umbaipun ngendelaken kebat lumpatipun pan si gajah ngendelaken ageng inggil ulo ngendelaken iku mandine kalamun nyakot lulululul samana template kandel tuh wapun titik nami ngaten kanjeng menembahan biar si Durno sakit kangge sangu poro-poro kang sampun nampi ganjaran pangkat wonten ing joglo hatipuran yo yo ki mau weling saka kadanging sun Mas Bambang Setiawan dalah garwa.